Ada duo Wisnu. Yuk. Andrea. Oh yes, Wisnu. Woi. Oh, ya. Oh ya. Yo. Oh ya. Yo. Ora. Oh ya. Ya. Oi. Ayo. Oh yes. Yo. Oh ya. Ora. Yuk. Yuk. Oi. Oh ya. Yuk. Yuk. Tumateng asaku ing promiyarsi keparenga kawula ambukani kesenian jatilan oleh kreasi saking kali bondol sentolo kulon progo budaya ediluhung mugi cindelaras tetep jaya saklaminyo. Yuk.
Gopat Andrea Gopat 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 senyum dong
la ơi eo ơi eo ơi eo ơi iya iya ơi la geser geser ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Cari lure sedange apa? Sedange abang, sedang abang. Beton ngayu jong. Iya iyo. Lirik karo sing nembang. Sing dilirik ora rumangsa. Surabaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur suruh lupa tak bisa lupa sebentar di waktu tidur asing lengget iya oi iya oi iya oi nyong oi nyong oi nyong oi nyong oi nyong oi nyong oi iya oi ayo hek ah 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 ayo Gopal Adrian Wisnu dua Wisnu Mas Sojo
Ya. Ayo, celelengi. Banyune dileke Mas, banyune pengairan. Ayo yo. Bondes. Pengairan. Air. Airnya yo. Dari jauh sudah nama lenggang nyali ke kota Buaya. Kalau itu kawanane gendel kawan mulai dipandang tangannya melek ya. Iya. Monggo. Ingkang terak jumlangan celeng kula aturi rati motor segede 3 meter. Mana rasanipun?
Caratan carate carate ji caratan caratan carate carate ji sing numpak ndara bayi sing iring para mati drek drek nong drek drek nong drek drek anurut lurung ketepuk rintik ketepuk rintik strok strok ketepuk Iki wis do dadi, Hut. Nek wis ngene iki kita wis. Wis do keduman kabeh to. Nek kok ora ana sik tumpuk-tumpuk ya. Wis dadi waris. Wis, biasane nek dadi ngene iki ana sik tumpuk-tumpuk, Mas. Lek iki ora tumpuk-tumpuk nek iki. Durung. Oh, durung. Apa lak tumpuk-tumpukan? Apa Hut?
Hah? Oh, apa? Heeh. Jek mau enten pamundutan Hei, lelagon Jek. Mas Kunco. Apa Dek Rizka monggo. Wonten pamundutan nggih Mbak Rizka. Pamundutan iki. Pamundutan. Iki buktine iki lho, iki tak tok Oh iki lho. iya, heeh. Niki saking Bu Eri. Nggih, nyuwun Heeh. apa Mbak Rizka? Mundut napa Mbak Rizka? Lagunya Katresnan Sejati. Oh, nggih. Oh, dibaleni wae ora apa-apa. Ora apa-apa, ono lemeke kok. Ono lemeke iki soalnya. Ono bantale Riz. Engko nek ana kancane meneng kok. Ayo, Biasane ngono. merah pertama. Heeh, merah pertama. Ditunggu berikut-berikutnya. Wes jam semene lagi merah pertama lho. Heeh. Kok ora ya akeh biru ya ora apa-apa. Biasane kari dhewe ngene iki njuk jedal-jedul lho. Heeh. Heeh. Cih. Mangga Mas. Soni Cahyadi. Sonat budaya. Oh, memang untuk Anda. Iya. Pripun Bu? Katresnan sejati. Ayo sini Mas Ipang, masuk dong. Berdua, masuk berdua. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada Rembulan manis kang hati-hati. Tanteni lho. Rapopo. Ayo Dek. Iyo. Ayo Dek. Asik. Singkat Mbak Rizka. Katresnan sejati lho iki. TGB Audio Sound System. HD Busana. Leon Divo Makeup. Rizka. Buncung. Yunanto. Om Yun. Rumah Acok. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa sabda
Jodoh sejati sudah dikasih. Sudah, siapa sudah tadi? lunas Bu Eri. Bu Eri, Terima kasih sudah. lancar-lancar rezekinya nggih. Amin. Heeh. Diparingin apa malah niki? Kira-kira ada request lagi apa ndak? Apa son? Heeh. Lagu wajib cinta pertama. Oh, cinta pertama neng Wetan Rel. Nang Kali Bondol. Oh, Nang Kali iya. Bondol. Cinta pertama nang Kali Bondol. Tak kira Wetan Rel. Oh, cinta pertama di Sorogaten. Cinta pertama nih sopo? Cinta pertama ini Mas Iqbal iki lho. Oh, lak iya. ngono. Lak ngono. Iya. Mas Iqbal ditidurkan sama Mas Wisnu nya masuk. Iya. Oke, bagus. Iya son yo. Ngakali. Cinta pertama. Kali Bondol. Wah. Epic nih boy. Ayo cung. Mari. Andre, Dani. Sony Cahyati. Memang asik, untuk Anda. boy. Iya. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Di Malaysia kekasihku, aku rindu.
ku malungkung suarane unang reog ketipo imbang unang gede pepindangan Pustoto kagungan jami Pasukan seni jadilah Yo lan musono mugi mangki basuki ya yo ya yo dibantu ya mas. Yuk. Ayo bu. Kaksa
Panambang kang piniji Prokanowan sikro prapto hamba barka budayani kang ngaran jatilan jinilaras saking kali bondol sentolo kulon progo upyong suarane umuru sikrong libur moro margo yuk memang untuk Anda. Yuk, kopan, kopan. Yuk. Pecet kejo. Pecetnya mana di? Ayo Jo. Yo, gopan. Ora lara. Wis
edan Ya, Bidu. Gatut kanca edan omahe omplek-omplekan yuk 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 opan opan awas Rudi woi ayo hati-hati ho woi Ayo. Ora loro. balik nih Ora loro. alora nek kuwi Ora loro. aduh Sakit ya. aduh duh Ayo yo. Yo. Tampani yo. Oh iya. Gopan. ayo pulang Oh iya. Oh iya. Woi. Oh. Kontur Yo ya. Aryo. Selamat. Oh yes. kontur dibantu ya mas Iya, Mas Arif Tole ya. Arif Tole. Ayo Dul, ayo Jer jagone didosi sik. bel Nyom. sa he Nyom. a he Iya. a he Iya. Iya.
Iya mulya. Iya. E O E A E O E O E. Iya. Ayo. Oh ya. Iya. Arif kali. Ayo pulang. Monggo teman-temanipun. Monggo teman-temanipun ngobrol-ngobrol tentang arena pentas. Ayo Mas Iqbal, Mbak Ririn. Monggo. Bagi asal salam monggo. Ayo. Yuk. Bener. Yuk. Wey, yes. Jangan apa lagi. Selamat. Wey. Sekali lagi yuk.
selamat. Iya, iya. Iya, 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 iya. Selamat, selamat, selamat rahayu, rahayu. Iya, iya. Rahayu sing tanggap. Rahayu sing ditangkap. Ayo Win. Yo. Ayo Tri. Selang bengi, selang bengi, selang bengi, selang bengi. Woi. Ayo. Oh ya. Ayo. Iyo. Oh ya. Kontur, kontur. Selamat, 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 selamat rahayu. Ayo yo. Yo. Oi. Yo. Yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Woi. Nanti ya. Selamat, selamat, iya. Iya. Celengi, celengi. Iya. Celengi mulai pora. Warna kene. Celengi ngabani kayak Mas. Ayo Des. Hoi. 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 Ayo. Segidak aku oleh orang Mas. Mas, segidak aku oleh orang. Iya, iya. Aku wae. Aku. Yo manene yo. Kowe abot, aku wae. Ayo Pak, kuwi tidak kuwi. Ayo berdua, berdua. Ngawur. Ngawur. Ayo. Ayo kuwi tidak kuwi. Sik, awas, awas. Yo, yo. Yo. Weas. Yo. Oh, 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 Oi, yo, yo, yo. Ayo. Canda yo. Burung, burung. Yo. Woi. Aduh. Yo. Kondur. Yo. Yo. Iyo ya. Iyo ya. Yuk ya, yuk ya. Iyo.
kula sarembangan jadi lan tindih laras saripun libur dumateng para pamirsa kadang kalebatan kula sarembangan jadi lan tindih laras tansah nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra ing pangaksami sugeng kondur pegirayu ingkang sami minangke pemanggihan malih wonten ing sanes wonten sekali merdeka tetap merdeka salam budaya